Dumek sampean diwangi Ndara Antasena, aku wedi karo kowe. Gong, kena kandhane ora? Ora. Lho, ora basa. Ora basa ora wong. Aku wis nekat tenan ya. Mati nang ngene awujute kok. Bangane bali doyak-oyak bang plecet. Wong modar nek kene mbok ya wis. Nek ngono kowe ora kena tak kandhani. Ora, bakal ora kandhani. Antasena. Nek bakal ora kena dikandhani. Pateni wae. Gunane apa duwe abdi jenenge Bagong? Oh, cangkeme elek ta iki. Cangkeme elek iki pendhita kaya ngono iki. Wah, lambene jan senengane ngelincipi carang papak. Ngelincipi perkara. Wis saiki keleren ora? Ora. Ning aja ngantemi Begawan Duna, tetep tak jotosi. Nek kan jotosi Begawan Duna, mungsuhe aku. Aku ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis kaya ngene iki aku wis nekat tenan. Nek ngono kowe wani tenan karo Antasena. Sing tak wedeni apamu? Iki mergane. Ayo, Panggau, tayoni negane ngati. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabdanipun Bapak Durna. Menika mboten pangling kadi sowanipun Bagong wonten negari Ngastina paman. Lelelele. Adat saben iki sing sowan mesti Petruk. Iki kok Bagong sowan negara Ngastina. Inggih. Mbok menawi Bagong gadah wigatos nggih tumuli katimbalana. Oh Durna. Wonten dawuh. Mugi-mugi menika sanes impen ingkang badhe wababar dados kasunyatan. Dene sonten-sonten Bagong sampun sowan wonten negari Ngastina. Oh, katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan. Miturut praenanipun Bagong menika sajake kaya wong kesusahan. Kaya wong keserakat. Tumunten kaparingana nggih, kaparingana. Sedasa 1000 napa gangsal 12.000. Supados enggal Bagong menika kesah saking Datlaya. Lah ngatasé kene iki nggon papaning para priyagung, papaning para luhur, papaning para nayaka punggawa, wong sing duwe derajat pangkat. Lah kok dienggo drajikan batur, dienggo drajikan Panakawan. Kakang Durna, pripun? Mbok nek ngendika niku sing penak. Mengke nek nganti arep mingsak Bagong nek nganti nesu karo sampeyan, malah kriwikan dadi grejekan geguyon tadi tangisan. Giri lusi jalma tan kena kinira. Aja sok kulina ngempukke watu ngatoske banyu. Bagong sowan menika durung karuan jejaluk. Kok malah sampeyan ngarani sing ora-ora. Paman Haryo, wonten timbalan gendel ranggur biyen. Kula badhe ndangu sowanipun Bagong. Panakawan Bagong. Padha raja sak praptamu Bagong ana ing negara Ngastina. Panakawan Bagong. Nona Amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune Demawaing tawang tuwang linepatna ing tulak manuk podang. Kepareng kula ngaturaken sembah mambekti kula njenengan. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Lha pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan panemene rambut Duryudana kula cancang pucaking remi. Demawaing wijang rumketing gonggong. Andel ora. Kula cancang pucaking weni. Nun, weni. Weni dudu remi to? Dudu. Weni. Demawaing wijang rumketing Werdaya. Ora gonggong? Ora. Rumketing Werdaya ndadosaken cahya nur cahya daging rakayuanan. Sinuwun. Ya Bagong. Prayoga nunggun ngadep sampun mboten kirang prayoga nggih kula ngabiyan sami kula mandiri. Panakawan Bagong padha larja sak praptamu. Pathak patih. Pathak ki sirah Nding. Patih Harya Sengkune. Wilujeng bekti kula kunjung ngene kene patih. Iya Bagong pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayan ning kasantosan. Oh. Bagong padha raja sak praptamu. Remban, piye Bagong? Niki kula mengelek-elek. Kula mengemotke karo sampean. Aja sok kulina ngilani karo dadane wong liya, aja sok kulina ngiyas karo wong liya.
Arepa Bagong niki pasuryane ra iku ketok memelas. Ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere. Ning arepa kula niku macak kere kaya ngoten. Kula niku wong desa. Wong desa niku nek sugih ra ketara. Pancen sandangane pating sleber. Sleber iki apa? Pating slawi ora karo-karuan. Nek lunga meh nganggo caping, ning lemahku nek meh nggo guruki ndiasmu iso. Ngandel ora. Senengane ya wis ngembe dhisik kok. Wong Bagong ki wong glelenge ora jamak kok diembe. Ngono. Sokalima didol didu karo lemahe Bagong nek nganti nggon aku kalah karo Sokalima. Sokalima kuwi sampean ora tuku. Kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane Sinuwun Ngastina. Kowe nek ora dikai Sokalima, kowe iki ya kere, Dur. Semangkean. Apa kowe ora sadar? Apa dikira aku ora ngerti ceritamu? Kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa mergo kowe pamer kabisan. Njupuk Gendhaga isi Lengatala nganggo suket dom-doman terus didadekke gurune Kurawa Pandhawa. Ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom, isih bocah. Kowe turut prapatan ngemis mung goleke sego sepincuk Satama. Kapok ora. Senengane kok ngembe karo wong pengalaman. Nyepelekke, aku rene iki ora ngemis. Aku rene iki ora njejaluk. Ning aku ana wigita, wigati. Karo anak Prabu kan. Sinuwun Prabu Duryudana. Oh iya Bagong, aku njaluk ngapura ya Bagong. Agene ra urung debat piye? Lho. Kok nantang karo aku rumangsane nyepelekake. Oh iya njaluk ngapura sing wis ya wis. Sing ana dibuang sing becik digoleki aku njaluk ngapura. Aku ra sengaja yen to aku ngece karo kowe. Cecu nang kuping. Untung aku iki wis ngrumangsani tuwa. Aku wis semoh kaya enom biyen. Upama aku jiwaku ijik enom, tak ajiar nang kene. Ya njaluk ngapura. Wis ya wis. Ora sok ngembe, aja mengkale kula. Karo sapa wae iki aja rumangsa sampean duwe derajat, duwe pangkat, aja sampean duwe derajat sing dhuwur, duwe pangkat sing dhuwur, anggere karo wong tok ndak sirahe. Tok sepelekke, aja kaya ngono, Mbah. Ra ndek kanca kowe nek carane ngono kuwi. Arepa cantrikmu akeh, arepa sing do suwita siswamu akeh, nek sifatmu kaya ngono kuwi. Cantrikmu lek tresna ya mung merga kowe duwe ngelmu. Nek kon tresna karo awakmu blas ora ana sing tresna. Paham? Iya. Slatak sisan. Bagong sing sabar. Piye? Ngapunten lali. Ratu kok dipiye? Ya ngapunten panjenengan ya ora supe ale lagu-lagian kula to. Iya. Kula niku sok sembrono. Iya, Bagong. Bagong padha raja sak praptamu. Sinuwun Prabu Basukarna wilujeng bekti kula konco nggih sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestu tamanono Bagong. Lho nggih. Oh, kuwi sing ratu ngawangga digdaya sekti kalintang persasat kondange menungsa. Setengah dewa kadigdayane kowe karo aku. Bagong, udah raja sak pratamu. Mantune mundur karena wilujeng ya prayogan ya Bagong. Aku kowe kok mangkai 10.000. Kowe tak andani ya, Dur. 10.000 ki nang omahku ki ora ana ajine. Kowe ngerti nek aku dong tengok ning ngarepan. Wong mantuk karo aku 10.000. Meng mantuk tok ngono, aku mantuk langsung tak bandem 10.000. Dadi kok aja ngece karo aku. Ning nek ngundang Mas Bagong 15. Nek liwat karo muni kanjenge 150. Padake ora, padake cah tipis. Luwih saka tipis e. Bono kawan Bagong. Wonten dawuh sinuwun. Sowan tanpa tinimbalan. Nono. Ana wigati apa? Ingkang sepisan. Kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Dungkap angka kalih inggih menika sumene.
Caedan. Dungkap ngrut sing arep tok pangan wae apa? Mboten wonten to? Ora ana. Oh nggih, sumene Kaliwati. Ing angka loro sowan kula menika namung boten bedah kalian Sinuwun Prabu Duryudana ning kula niku duwe gegayuhan, duwe pepenginan. Pepenginan apa? Ngaten sinuwun. Sawetawis kula tak crita nggih. Iya, ora dadi ngopo. Mboten kesusu to? Ora. Kula niki kayane urip niku kaya kurang ganep. Ora ganep sebabe. Sebabe kula niku kok ngajanjane kepengin to sing jeneng wong urip niku ora kudu ngabekti karo wong tuwa. Upamane wong tuwa niku wis ora ana, ya saora-orane anak niku ndongake ana ing pesareane wong tuwa. Iya. Ning kula niki ora iso berbuat seperti ngono. Kula ora iso kaya ngenten niku merga kula niku mboten dong. Bapak kula niku asline sapa? Terus kula niku nuwun sewu nek bapak kula niku isih niku daleme teng pundi nek pun mboten wonten sareane teng pundi kula ajeng ndongake bapak. Kenapa kowe goleki bapakmu teko mapan negara Ngastina? Niki wonten sing aja-aja iku lho. Sing aja-aja iku sapa? Pria bertopeng hitam. Tegese piye? Tegese urung iso tak aturke inisiale sapa? Masih dalam rahasia. Didhawuhi supaya ngopo? Didhawuhi supaya kula niku nyuwun priksa karo Pendhita Kondang Monyor-monyor. Kalau kengrat pendhita sing pancen wis anjayang bawana inggih menika Begawan Durna. Mila kula nyuwun pamunten nggih sinuwun. Sowan kula menika mboten kan betah kaliyan panjenengan, ning kula betah nyuwun ngambil Durna sekedhap kemawon. Bakal mbok nggo apa? Durna ajeng kula takoni bapak kula niku sapa? Nek Durna ora iso wangsulan, Durna kula kan minggat saka negara Ngastina. Cocok aku ketoke. Nek ora ngono ndak tuman wae. Pendhita kok omongane kok marayati panas. Dipun paringaken kemawon nggih. Nggih. Rai ngaten. Bawaduna kedah sampun jagung lan pun Bagong menika langkung merayogi Bawaduna Banduna. Bawaduna kula wonten dawuh nggih. Bagong sowan betah kaliyan panjenengan. Lho. Betah kaliyan kula? Inggih. Wigatosipun? Monggo dipun rembak piyambak. Kula caosi kamardikan Bapak Prembanduna. Durnaina panalingane rumajaring ratri. Dinenggak jangganira kapisanan. Aning perang Bratayuda. Ing entos walu gempol manyar-manyar ning dungkul wana dadi asas dadi wana. Bagong, nun. Ngendikane ana Prabu Duryudana kowe butuh karo aku? Nggih. Butuhmu karo aku ngapa? Kula ajeng nyuwun prisa, Mbah. Kula niku janjane dianak-anake saka sapa lan kula niku bapak kula niku sapa? Lho, kowe iki goblok apa piye? Kowe 10-an taun nganti mangabad-abad melu karo Semar Badranaya. Cetha wong semene akeh padha ngerti yen kuwi anake Semar kok ndak takon bapakmu kuwi sapa? Oh sike. Nek mung perkara kula anake Semar wae pancen ya do ngerti kabeh. Ning jebul setelah kula cek teng kelurahan niku ternyata kula niku mung anak pepekan. Kula niku mung anak angkat. Kula niki jebul mesti idopsa. Adopsi karo Semar. Lah asline kula iki pengen goleki karo bapak. Bapak kula sapa? Nek pendhita-pendhita ngendi pertapane, nek ratu. Alhamdulillah aku anak ratu. Ratu ngendi negarane? Nek satriya ngendi kasatriyane. Lah kok dadi kowe takon aku? Ajarane sampean pendhita ampuh. Perkara ampuh karo ora kene aku ora ngerti karo bapakmu. Mergo laire dhisik kowe. Ah,
Kula ngertos nek lair ini dhisik kula mbane sampean. Ning sampean iku kondang pendhita ingkang wasis ngerti karo lelakon sing panjenengan boten ngerti, ngerti karo lelakon sing bakal lakon tegese netra sampean iki iso nyawang masa depan atau masa lalu. Mrengking saking menika nek sampean wis wani ngadeg dadi braponan niku sampean kudu wani ngaturke bapak kula sapa. Nek sampean ra iso ngaturke bapak kula sapa, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Lho, kok sik kowe aja ngawur. Ya kok dadi kowe ngusir karo Begawan Durna saka pertapan Sukalima saka negara Ngastina iki karepmu piye? Derajatmu mung batur, derajatmu mung ponokawan kok ngusir karo Begawan Durna. Dasarmu apa? Lho, nek kula omongi dasare sampean mesti mengke kalah. Nggih napa mboten? Ayo Kakek, kandha dasarmu apa? Ngastina iki sapa? Lho, kagungane anak Prabu Duryudana. Ah, ora penemu sampean. Mergo sampean dibayar. Dibayar karo anak Prabu terus iki dibayar karo Sinten Prabu Ngastina. Tumuli sampean ngakoni nek sing duwe Ngastina niku Prabu Duryudana, nek janjane ora, Mbah. Ngastina niku nggone Pandhawa. Merga sing dadi ratu sadurunge Pandhawa utawa anak Sinuwun Prabu Duryudana menika inggih menika Prabu Pandhu Pramuka. Ngawur. Prabu Pandhu Dewayana, Prabu Pandhu Dewayana. Niku Nalendra Ngastina. Apa ta sebabe? Kok Sinuwun Prabu Pandhu kok ora maringake negara marang para Pandhawa? Sap kuwi sebab disingkat dadi Sap. Sap Prabu Pandhu Dewayana dibanjut karo dewa. Dibanjut karo dewa nalika Prabu Pandhu niku nyuwun ngampil titiyane Sang Hyang Jagat Girinata inggih menika Lembu Andini dinggo titiyane Dewi Madrim. Dudu Bathik Madrim lho. Dewi Madrim. Nganti Prabu Pandhu sumpah menawi pulun Sang Hyang Jagat Girinata menika maringaken ngampil Lembu Andini benjang pejah kula sagah manjing wonten ing neraka. Ngoten niku. Monggo Prabu Pandhu pun nate nampi sumpahe Kidang Kimindama. Do nalika Prabu Pandhu bebedak wonten ing alas ana kidang loro lanang wadon arep do piye? Ora usah tak genake, sampean wis ngerti dhewe jaman sampean karo jaran. Hus. Melancang ucapmu, ayo sing ngono kuwi. Lagi do ambus-ambusan. Dening Prabu Pandhu dipanah. Terus badar Resi Kimindama nyupata karo Prabu Pandhu. Pandhu ana wong arep sakaron sih, ana wong arep saresmi kok tok ganggu. Mula kowe iso nek nganti wani campur karo bojomu ing kono bakal tibaning pesthi kowe tekaning pati. Sedhe Prabu Pandhu. Ha piye ndek bojo loro? Ra iso dikabak-kabake. Nah, Prabu Pandhu tumuli dibanjut dening dewa. Sampune dibanjut merga Pandhawa isih cilik-cilik, Prabu Pandhu tumuli nitipke negara kalian rakanipun inggih menika Prabu Destarata. Kakang Adipati, kula titip negari benjang menawi Pandhawa sampun dewasa kula aturi maringaken dhateng Pandhawa. Ning wangune Prabu Destarata ngemut gula krasa legi luwe-luwe diaja-ajai karo kiwa tengening Prabu Destarata, ya kuwi adine Ipe. Adine Ipe, Prabu Destarata sapa? Aku. Wis ngaku wonge wis ngaku. Ah terus nganti tekan mangsane negara Ngastina dadi darwahe Prabu Duryudana nek jane kuwi nggone para Pandhawa. Loh, jaman Prabu Pandhu kaya ming abdi kaya ming batur. Kosek. Sing yasa Ngastina iki Prabu Sentanu. Aku ya momong, Mbah. Prabu Sentanu yasa negara Ngastina. Niku nuwun sewu. Kula nyuwun pangapunten lho, kula niku melu ngudak semen. Melu gawe pondasi, melu ngunggahke blandar. Dadi kula niku duweni hak tumraping negara Ngastina. Mula nek Ngastina ngene iki ana wong sing ora iso dipercaya, luwih-luwih pendhita sing ora nyata, Bagong tidak terima. Harus go on. Kleru. Harus out saka negara Ngastina.
Kudu lunga saka negara Ngastina. Aku ora mentuk Ngastina dilenggahi pendhita sing ming katon suci, jabane ning jerone lecek kaya telek. Bawa Durna kados pundi? Seketap ger. Wah, lole. Apa iki numuse ya, Kang? Numuse apa? Impen mau. Hus. Aja disambung rapet karo impen. Ora ana sambung rapet karo pasumenan. Upama ana sambung rapet karo impen apa ya Bagong iki bakal keduga dadi Senopatine Begawan Durna. Oh, ora bakal iso. Bagong ora bakal iso dadi Senopatine Begawan Durna mergo Durna kuwi ora bakal iso dipateni dening ponakan Bagong. Sing kandha sapa? Ha listrik kowe tak pateni kowe modar kabeh kok. Apa meneh menungsa? Pun sampean mang ngomong. Ngerti mboten bapak kula? Oh, Bagong. Yen kowe takon karo bapakmu, sejatine aku ngerti ya mung karo Semar kuwi. Semar kuwi bapakmu, Bagong. Mula nek ketakon liyane bapakmu liyane Semar kuwi aku ora iso ngandhakake. Sing gedhe pangapuramu. Nah, wis sakniki cetha nek ora iso ngandhakake, ateges sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Sampean kudu kesah saka negara Ngastina. Lho. Lah kok dadi kowe nunduk karo Begawan Durna? Ah, ora iso pokoke. Gelem ra gelem sampean kudu lunga. Ora gelem lunga saka negara Ngastina aja kelakon dosa. Ngendi kepethuk Durna tendhangi. Hus. Ah, lole panos maning jajalan surtaning bawana iblis lanat. Lah kok dadi kowe kaya ngono, Bagong? Dinengke karo wani karo Begawan Durna. Aku ki ala-ala ki priyagung. Aku ki piyai luhur. Aku ki pujanggane negara Ngastina. Komeng diwaneni karo kere gedhi bal 17 kaya kowe iki. Kowe iki dinengke malah nyelangkak sak dhuwuring tenggak. Aku ora ngerti karo bapakmu, kowe arep minggat jos karepmu, ora ya sakarepmu, legane atiku. Yo, kowe kaya ngadeg. Ha wis tak obati ket mae. Satu jam sebelumnya. Mula aku nek krungu swara terus mbregenggeng ngadeg dhewe aku langsung. Ha piye? Adunake kaya ngono e padake. Kowe aja waton ngawu gawar-ngawur, Dur. Kowe ngunekke aku wong gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Kebangetan nggonmu nyuwara kowe. Kowe wis ora iso nuduhke bapakku sapa? Kowe sing ngunek karo Bagong. Kowe nang ibarate kaya ngutik-utik macan turu mbebeda raja singa. Singa barong. Penyakit to. Pancen penyakit ya, Dur ya. Lho kowe wani marang krek ning ngarepe Begawan Durna. Sing tak wedeni apamu, ha? Sing tak wedeni apamu? Nek meng kowe nesu nek aku ora wedi, aja kok kowe. Prabu Duryudana kon nesu. Bagong ora wedi. Sengkune iki apa? Kon nesu sisan. Prabu Karmen. Ya. Karna iki kon nesu. Aku ora wedi. Karta Marma Sato sak kancane, Karta Dendha, Karta Piya, Karta Adang. Kabeh kon nesu aku ora wedi. Bagong nek nesu ora ya ora adil sawa-sawa. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni, bapakku ora do ngaku, ora ngomongake Nalendra Brahmana, ora ngomongake satriya, senopati, lurah. Aji arep. Padake apa? Mangkel tenan aku iki. Ngaku ora bapakku sapa? Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tanteni sak rampunging pasewakan, tak adiang kowe ning jaba. Arep bali liwat ndi? Aku wis cecek nang ngarep gepura negara Ngastina. Durna ketok Jatasi. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampeyan iku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak. Nek kira-kira sampean ora ngerti rak ya ora ngerti tenan, nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti Dik Patine, mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh, Bagong, aku ora ngerti tenan ya, Gong, aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya, Bagong. Nek liyane kowe sing nesu mbok kena aku wani, nek kowe nesu aku ora matamu wae aku wis gila, Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa?
Aduh, kayak abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripat ku ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan lho. Ora nyepeleke lho. Bagong nek katokan teneng abang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenan iki aku ora baen-baen. Ayo, pokoke kowe kudu ngerti. Aku ora ngerti tenan, Pak. Ora ngerti tenan. Ora seret jopo. Wah, Bagong. Wonten dawuh nggih. Lah ngaten cetha perlambang keng kula tampi Bawa Durna badhe nandhang kesisahan krana kula nampi welami tulumantar merganing pasumenan. Inggih. Menika lajeng kados pundi? Kula semanggaken dhateng paduka anak Prabu Ngastina mangkebyake para Sata Kurawa. Kon belani Bapak Durna Bagong dikroyok aja nganti cilik lara gedhe tekaning pati pujangganing negara Ngastina. Undang-undangan barang aku diseret nganti sirahku suarane tok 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 tok. Apa ora kowe? Nyepeleke. Aku nek wis nesu ora baen-baen. Oh, kowe engko tak kandhake bapakmu yen kowe gawe geger negara Ngastina. Omong. Omong, Semar tak pasung ning pawon. Ora bakal wani Semar ngelekke karo aku. Gareng wis tak ancam, Petro wis tak ancam. Truk, Reng, yang bengi iki arep dadi lakon. Nek kowe arep ngisuh ngandhane aku kampak sirahmu. Do pucet sirahe. Mula bengi iki aku gleleng tenan. Oh, kowe engko bakal dikeroyok dening Sata Kurawa. Piye? Keroyok dening para Sata Kurawa. Lho, Bagong rene iki ora mung ijane. Lho, kowe nggawa kanca? Nggawa. Wong pira? Wong 5. Papat to 5, papat 5 karo aku wis pas. Arep perang par gonggong arep. Ora guyone serius iki. Ajar tenan kowe. Kowe engko bakal dikeroyok dening para Sata Kurawa. Ngene, Mbah, kowe iki men kepenak kok. Bagong, kowe iki anake Begawan A misale. Utawa kowe iki anake Prabu B. Apa kowe iki anake Raden C. Ngono ki mengkari omong, mengkari kepenak. Mengkon ngene kok rekoso. Hah? Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku ora ngerti tenan. Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku aja tak tutuk. Aku iki arep ngelapi keringet. Ora arep ngampleng karo kowe ora. Aja sumelang, aja sumelang. Aja wedi, aja sumelang. Oh, lele. Iki mengko Kurawa bakal teko ngrene ngroyok karo kowe. Nek kowe ora gelem ngeculke karo aku. Halo sayang. Karo kowe. Ora karo kowe. Jijik aku.
untune ae ireng-ireng ngono. Ayo kowe mawar ngundhake Kurawar ngeroyok aku to saiki Nolea. Nolea sapa? Sapa botoku Nolea? Pendhita kok nangis kaya Yamaha 75. Ngak. Nek nggawa damen ora kuat kan. Piye, Gong? Mboten ngerti wonge. Lho, ora ngerti. Mboten ngerti jare pendhita pengpengan. Mboten ngerti kula kok dadi ora dong niku. Terus kula ngancam nek pancen ora ngerti jauh diajar ya kula seret saking Datraya. Bagus. Mergo sing dadi harapane menungso, kowe takon karo sak pepadane menungso, Begawan Durna kuwi saora-orane iki gurune bapak. Bapak kowe satriya pengpengan kowe Suwitara Durna nek Durna ora weruh, gunane apa nggo sandangan cara pendhita? Gunane apa nganggo sandangan cara Brahmana? Teteli sandangane. Teteli, turake katoke cawet. Gulake ben ki jepreti. Aduh. Kurang lakone wis mules aduh. Aduh, Bagong, aja ngono ya Bagong. Aja kaya ngono ya Bagong, aku wegah tenan Bagong. Kowe kudu bloko ora boko iki alga Joko wis nang mburi lho. Ngati-ati lho. Mas aja diperai. Mas aja diperai. Kok kaya ana campur sari to, Den? Lah piye? Ndelok sik ning Durna cekeli. Yo, ndelok sik Durna cekeli. Iki acara seneng-seneng wis paripurna. Lagu terakhir ya kuwi Liwung. Kowe saiki ngaku ora wis tak nehi kesempatan tak nggo mikir selama aku ndelok bintang tamu. Iki mau kowe tak kon mikire wadene kowe ora iso menehi keterangan karo aku. Kaya jumbuh kandhaku ngarep kowe kudu lunga saka negara Ngastina. Ora iso menehi keterangan karo Bagong. Percuma kowe dadi pujangga negara Ngastina. Aku ora ikhlas nang Ngastina dilenggahi pendhita kaya kowe sing ora ana nyatane legane ati. Wah! Kowe ladak. Mati dengan kepengul mungging ayuda kepapak bawatnya bentar kepapaknya mungging ngaloka menungso ratatanan indah-indah derajatmu kedibal kowe ming Panakawan wani gawe geger negara Ngastina malah kowe wani nyempalani karo bapa Prembanduna. Bagong, aku sing ora nrimake sawangen Kurawa seglaris papan bakal sak biyantu karo bapa Prembanduna. Apa mbareng kira aku wedi ha? Blas ora ana wedine aku. Nek meng Kurawa wae aku ora jinjo mula aku wani ngeret-eret Begawan Durna pancen tak pancing niatku men Kurawa nesu karo Bagong. Nah, dipangan umpanku karo kowe Karta Mondol. Kartomarma. Arep ngapa kowe? Arep nganu ngajar Bagong ora wedi aku. Bali ora kowe. Sesuk ora bali, saiki ora bali. Bali nek wis entuk keterangan karo Begawan Durna, ora entuk keterangan saka Begawan Durna. Taunana Windarana ora minggir saka pawan kene. Kendharat tanganing Kartomarma. Panggah tayane gane ati.
Belani Bagong kowe Antasena. Tumbak jebol dadam. Mati aku. Wah. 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 Mati he. Wah. Utuh. Mulane Bagong gleleng pacai gebelo sirai. Dijobani karo Antasena. Oh, Pakde. Panjen aku ngancani karo Bagong. Mergo Bagong ponokawanku kepengin goleki bapakne. Antasena, piye? Mudula. Bagong tekani kricung cara sikile. Arep kapake bojo cari kricung sikile. Undurna Antasena sik jebal jajamu timbano. Yo. Modal. Wis jan. Hot modal. Iya. Modal we. Hot. Wah. Jajah mrata imbagian padha-padha. Coba Bagong. Kowe aja gawe kisruh. Negara Ngastina ayo bali bagawan Durna. Ora ngerti sapa bapakmu. Mula kowe aja butek banyu bening kahanan negara Ngastina. Kowe bali ora?
aku ora bakal bali. Tahu nono Windana ora bakal bali. Bajigur kowe ngecek aku kowe. Kok kowe ngecek kowe? Ora ngecek. Wong gagape kok arep gleleng. Hah? Sawangan. Kartomarma, Surtayu. Kabeh mundur. Lah kok kowe wong ngomong ora cetha kok arep gleleng. Arep dor. Wasem. Durung tekan nggone wis dijebloke. Ayo, areng apa? Titi bantanganku kelakon titi tinjo ngek-ngek nyawamu. Ya. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tangkepnya. Gak diantemnya. Dan. Iki ikhlas lahir batin, ora ikhlas sebab apa-apanya. Tak jajal wong gagap ki omongane piye. Antemane piye, guys? Ayo gak omong, guys. Gak omong gak ngantem, guys. Kok kowe omong klerak-kleru. Kelakon mati dening aku nyo. Diar kowe. Agene meng kaya ngono. Aku iku lino ketiban kambil tak kandhani. Dadi nameng antemamu ora sepiro wae. Lho. Kowe rasa gleleng, mula aku wis tak omong karo kowe to. Kowe iki nek gleleng senengane ora iso kaya ngono kuwi. Asem perang disambi golek laron. Kayane kaya eman-eman iki nek nang nggon aku wis tak campuri ndok. Kemanja banget. Ayo nana pancen kowe. Titik. Oh, mencok raiku barang to malah. Wah, warsen. Cici traksi. Aku warsen. Kepiye? Aku warsen kowe ora mundur mungsuh Bagong tinjungake ra nyawamu kowe. Ngono. Kapokmu kapan? Penabuh iso tak hapusi. Kowe aja sembrono. Ayo, gegegake anon mergane tenan saiki tenan yakin. Aku ora ngapusi aku yakin kok. Ndak aku ngerti dihapusi penrawit cilaka aku mati jeneng aku. Mundur. Bagong ngamuk Dewangi Antasena. Kurawa bubar maut mundur. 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 Citraksi barang ya wis perang. Pun man. Ketemu sapa? Ketemu sedulur. Lelaki ketemu Bagong. Mungsuh Bagong kok kalah nek cara aku isin. Nah, kula kok biasa. Ora isin. Isin gone ngendi? Isin iku dienggo merem ilang. Bagong sajake bar meguru anyar. Kula antem sirahe rapopo man. Suarane mak klothak. Kok kaya ngantem bathok klopo. Wonge gletak. Sing ada memendonong matane. Terus kula citrasrah mundur iki mergane patimu bres. Kowe diantem udan. Oh. Wong edan ora candas kula digebuki bres mangkel man. Pun cici cilaka nek ming musuh padha satriya wae ora masalah. Nek mungsuh wong edan-edan ngoten nika Kurawa kalah isin menang ora kondang. Nggih ta? Heeh. Mumulan iki sing dadi tok sumbering perkara niku Bapa Penemban Durna. Bapa Durna Bapa Durna diwenehke kalih si sapa jenenge Bagong mawon terus mengke pripun supaya
ana penyelesaian permasalahan. Iya. Neng. Nang. Dudu. Nek nganti niki mengke sesampeyan tetep ngetapke para Sasata Kurawa nyemelangi mah. Bapak Bagong nek ngamuk medeni. Pun kula semanggaken. Piye ne? Kancamu piye? Isih ora Kurawa? Nek isih kon maju, kon methuke Bagong. Nek Kurawa entek patihe ngene, uwek-uwek cangkeme. Is. Aku kira melu apa-apa. Aku kira melu peperangan iki. Wis tak anggap melu kowe. Anggere Kurawa isih ngroyok Bagong Titanana. Aku nek saya mangkel. Ora kok Kurawa sing tak bondo kabeh. Ning klebu ratu Ngastina melu tak bondo legane ngatiku. Weh, lha tiwasan. Piye kok? Non Piye? ana iki sing disandra wau malah mlayu. Sopo? Durna. Lah aku ngoyak kowe dilarak karo Pak Dikartomarmo. Durna ora ana sing jaga. Mula Durna mlayu. Nek kudu kecekel kudu ditakoni teng pundi bapak kula. Nek ora iso kecekel ngrekoso. Arep takon sapa meneh ora takon Begawan Durna. Terus karemu Sampeyan kudu tanggung jawab iso nyekel Begawan Durna. tak cekeli. Kowe ngoyak saka kene aku tak ambles kuwi tak methuke saka kono. Siap. Endi Mbah? Kula niku mung jane mung arep takon karo sampean, mawangsulan. Nek sampean ora iso wangsulan, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Wis niku mawon titik. Syarate mung niku mawon. Ora werna-werna. Bagong, aku kuwi ora ngerti tenan ya, Bagong. Kowe iki ya aneh kok takon karo aku, wong nyatane uripe iki dhisik kowe karo Begawan Durna kok dadi kowe takon aku. Ora ana jamal mek ngerti aku kok ngerti karo wong tuamu ki sejatine sapa iki aku ora ngerti. Sampeyan niku dadi pendhita sing ampuh. Ngaten. Mula sampeyan kudu bloko. Aku ora percaya sampeyan ora ngerti. Mula sampeyan kudu bloko kalih kula nek sampeyan tetep ngandhake ora ngerti, aku ora trima tenan. Bagong aja Bagong, ora iso. Wah candala bondo, leboke pakun jalan, pakake macan. Jan ora mlayu. Ngopo, Mbah? Bagong, aku minta maaf. Aku njaluk ngapura. Aku ora iso ngandhake bapakmu, Bagong. Aku aja to pilara ya. Cangkemku kleboni walang. Njaluk ngapura ya, Bagong. Piye, Gong? Kok niki sing kudu menghakimi aku. Asli aku wis. Aku mangkel nek carane ngene iki. Saman bloko mboten. Aku ki ora ngerti. Aku ki ora ngerti tenan, Bagong. Wis, nek ora ngerti, titeno tendangi siramu. Sik, Gong, sik, aja ngawur. Iki pendhita lho, Gong. Terus nek pendhita tok kurang ajari tok tendangi sirahmu aku sing ora trima. Arep dikaya ngapa iki gurune bapakku. Durna ki tau tate mulang ilmu karo bapakku. Kena kowe nesu ning aja terus mulasara kaya ngono. Bener Antasena. Matur nuwun ya Putu. Aku wis tak lindungi. Meneng wae tak rembuke sing apik-apik, Mbah. Iki lho cah Bambang ning ngerti tata krama. Ora terus apenake dhewe. Terus ra entuk ditutuk dijotosi ra entuk. Ora entuk.
Kena kowe takon ngoyak kena ning aja nganti nibake tangan. Kowe jane melu ngendi ta kowe? Molak-malik kowe no, sena. Ora positif kowe. Ora apik nek carane ngono iki. Mau ngewangi aku saiki ngewangi Durna. Aku ngewangi Durna iki mergo Durna iki gurune bapakku. Nek kowe arep gendak sik ora karo Begawan Durna aku ora ngiklaske. Kena kowe ngoyak nganggo rembug ning aja terus bengok-bengok kaya ngene iki luwih-luwih kowe arep jembalani karo Bapa Durna Hyang Durna. Aku ora ngiklaske. Iya, ketok gedhamu saiki. Ketok lorekmu kowe. Kowe ketoke ngewangi aku nek jatine kowe ngemuli karo Begawan Durna. Ora masalah. Ora masalah. Kowe ngeman karo mbahmu ora masalah. Ning aku saiki iso nitik. Aten-atene Antasena iki kaya ngapa? Njaba karo jerone wis beda. Cangkemmu sing apik lho, Gong. Cangkemmu kowe. Lho. Wani karo aku. Meng perkara Durna lho iki. Meng perkara Kumbayana. Kok dadi awake dhewe nganti geger kaya ngene iki. Padahal mau sing ngakon kowe. Ndara Antasena kula kepengin takon teng pundi dununge bapak kula. Ayo tak terkira nek Durna. Takon Durna nek Durna ora iso ditakoni ra wangsulan jotosi wong loro. Mau omongane sapa ngono kuwi? Iki tak rekam ning HP lho. Lho. Isih tak rekam ning HP-ku. Aku saiki kowe nutupi karo Begawan Durna. Wes aku nek kowe jotosi Durna aku ora entuk. Aku arep nekat. Nek kowe nekat saiki wis beda perkarane. Beda perkarane? Ora aku ngewangi kowe, aku ngewangi Begawan Durna. Motar kowe, motar kowe. Arep ngapa kowe? Oh, sepelekke ora. Arep kaya ngene iki akeh wong belani, akeh wong tresna. Mula saiki kowe arep ngapa? Kowe arep bantu arep Begawan Durna. Kowe arep ngrincong sikile Begawan Durna. Ayo, bandanan aku. Konangan putuku Antasena, oh, lebur tumpur tanpa dadi. Weh, gleleng iki saiki. Wah, suarane terus kaya nyewa sound system ya. Bengok-bengok sak penake dhewe. Apa dikira aku wedi, Mbah? Dume sampean diwangi Ndara Antasena, aku wedi karo kowe. Gong, kena kandhane ora? Ora. Lho, ora basa. Ora basa ora apa. Aku wis nekat tenan ya. Mati nang ngene awujute ya. Bangane bali doyak-oyak bang plecet. Wong modar nek kene mbok ya wis. Nek kono kowe ora kena tak kandhani. Ora, bakal ora kandhani. Antasena. Nek Bagong ora kena dikandhani, pateni wae. Gunane apa duwe abdi jenenge Bagong? Oh, cangkeme elek ta iki. Cangkeme elek iki pendhita kaya ngono iki. Wah, lambene jan senengane nglincipi carang papak. Nglincipi perkara. Wis saiki kowe keleren ora? Ora. Ning aja ngantemi Begawan Durna, tetep tak jotosi. Nek kowe jotosi Begawan Durna, mungsuhe aku. Aku ora wedi karo sapa-sapa. Nek kaya ngene iki aku wis nekat tenan. Nek ngono kowe wani tenan karo Antasena. Sing tak wedeni apamu? Iki mergane. Ayo, bangga tayoni negane ngati. Won. Wong kok ora hafal sandiwara. Modar wae. Tonjo nganti mlengkung. De pasir. Pripun Kakang Durna? Kula mangga tang. Kula mangga tang. Bayak tugel. Waduh tenan iki. Mesti di gift. Napa? Di gift. Gift gak gelem gak kula. Mana weh lah eneng sing ngewangi. Lah tak gawa mlayu ketiwanan.
kok ngerti sandiwaraku, Gong? Lho, pemain ketoprak. Aku wis paham sampean kedap-kedip mripate. Lah wis oke. Iki jak Brahman iki. Kok durna kok ya ora sadar. Dek gleleng banget. Barang sampean iki mergane pati kuwi ya cancut tali wondo jebul tepat. Lek ku ngantem sajae keseron, Gong. Tak antem nggon cengel terus ndungkluk. Terus tiba ning lemah. Cacat ora ya? Cacat sing wis pirot-pirot kok wae. Nek kula ora pati parah wong kula nggon bathuk. Bathuk niku atos kok. Iya. Terus iki karepmu piye? Terus niki pripun? Kula urung mundi jelas durna ora ngerti. Janjane aku arep ngenehi dalan karo kowe ning aku wedi, Gong. Wedi masalahe? Nek aku katut-katut mengko aku nampa duka, luwe-luwe aku bakal dipidana. Sebab ming ana siji sing ngerti, kudune ngerti ming ana siji. Sapa? Dewa. Dewa? Papane ning Kayangan. Kowe munggah ning Kayangan Suralaya. Lho, apa isih ana kereta? Lho. Nek jurusan Surabaya ki sentek mau jam 6. Suralaya basa. Wah, Suralaya to? Krunguku Surabaya. Suralaya. Terus matur Bathara Guru, bapakmu sapa? Nek Bathara Guru ora ngerti, tak bubarke murite. Lho. Murite sapa? Murite Bathara Guru. Bathara Guru ki udu guru sekolahan kuwi udu ning Bathara Guru. Oh, lho tak ketemu e. Tangane papat. Wah. Nek kosokan suwe kuwi. Lho. Kok suwe? Keleke papat e. Mun sung kelek loro wis suwene ora jama-jama kok keleke papat. Kuwi Kayangan ana kene takon, Bu Kulun, kula nyuwun prisa bapak kula sinten? Nek Bathara Guru ora ngerti, amuk. Kowe kok seneng banget nek ngajani aku elek kowe. Lah arep ngopo nek ora ngerti arep ngopo? Nek aku modar seneng. Iki ki mung titahe. Dewa ki wong sing nguasani Kayangane. Titah kaya aku nek nyawang karo kowe iki titah sing kena lara lumbeting pati. Maksude? Iso lara ning ora iso tekaning pati. Wah, malah rekoso lho kowe. Nek upama lara nganti lara banget aduh mongko ora mudar-mudar malah kesiksa lho. Mbok kata-kata kuwi dilangi wae. Ora kena lara, ora kena pati, ngono malah penak. Kowe titah sing ora kena lara, ora kena pati. Nah, munggah ning Kayangan. Ora ana sing iso ngalahke karo kowe. Yakin aku sumpah. Mun nek nganti kula kalah cemplungke Kawah Candra di muka, tak susul. Wah, mengblok iki menan. Iki meng kata-kata kosong iki mengane. Iki nek carane majalah ming pawarta sanes kasunyatan iki. Engko aku nyusul nek kira-kira kowe sing menang aku tak ning donya wae engko ndak dikira aku sing aja-aja karo kowe. Ngoten iki? Iya. Oke, ora masalah. Terus Kayangan niku liwat ngabur. Wah niku tikete larang. Mabur piye carane kowe anake Semar? Ning nganti ra iso mabur percuma. Ala dene kuwi anake Semar, anak angkate Semar, anu golek karo bapakmu sing tenanan ming mabur kok ora iso. Oke. Mang tonton Den. Wadake. Arep ngopo kowe? Matek aji. Tekan Kayangan. Ya muga-muga ora temangsang. Mabur kok temangsang. Ora nganggo kendali rak mabur. Wah, mripate merem-merem. Meneng ta iki lagi ndonga. Mah dilokke ora wis meneng. Ciripit gula batu kejepit. Jiwalang kaji koko belu dem-dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Jiwalang kaji koko belu dem-dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Jiwalang kaji koko gelu dem-dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Jiwalang kaji koko belu dem-dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Jiwalang kaji koko belu dem-dem. Misroh ta? Wis munggah e. Nelemu nganggo aji-aji kaya ngono kuwi tekan Kayangan sesuk malam Minggu. Bus ngono. Ora duwe.
Neng Madurana. Neng ya, Kang. Nggih. Tak suwun terus sing gawe jagat tak tendang baka muska kene. Aja pati-pati tiba nek ora tiba kayangan. Siap. Wis siap kula. Ya, ngati-ati ya. Ha wis. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bali lumut ambreganggeng hawita denceng dencengan Mastu Nomo Sidam karing bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra merkencong warudayong pak pong bu bolong kali cedhi sapa sing gawe punapi di Kakang rumaos bingung raos sing manahipun ingkang rayipun Manikmaya ingkang sekawit kamontenan kayangan katingal ayem tentrem nanging dumadakan wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat Kakang Narada menika saking dayanipun menapa nuwun pamunten Di menika mujudaken satunggiling pandangon menapa panardi tumapipun Ngara Gusti Pangadaludal sebab
Paduka menika dewaning para dewa, nalindraning para Jawata. Mesti kemawon mboten badhe kekilapan dhateng Mbah Musikin titah. Nanging sabab menapa? Dene Paduka dadak dangu dhateng Raka ing Sidi Pangudaludal. Adi Pramesti. Kakang Trudo, punapi? Ngibaratipun kula menika ingkang damel cangkriman, Kakang Trudo ingkang kedah mbatang cangkriman. Mboten wonten jamak limahipun ngatasipun kula menika ingkang damel cangkriman, Kakang Trudo. Mboten purun anyang krim, nanging kula ingkang mbatang cangkriman. Menika namanipun mboten nilok, Kakang. Dalah. Inggih. Menawi kula mekaten, kula namung badhe munjatung saha Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Sejatosipun kayangan menika mboten wonten lemah sangar kayu waing. Pandhita malih tingal menawa dene wujuting satriya ingkang seleh kasatriyanipun tuwin ambrahmana menika babar pisan mboten. Namung mugi antatosna ing kawuningal. Bila jagat geger menika dipun sababaken namung tingkah lampahipun titah pujangkara ingkang mboten gadhahi derajat tuwin mboten badhahi kaluhuran wonten ing ngarsa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Namung titah menika kawula alit, nanging nadyan kawula alit kawasa akarya gara-garaning kayiwangan. Lan mugi antatosna ing kawuningal menawi Adi Pramesti Bathara Guru menika mangke mboten limpat, mboten pinter anggenipun nangungkap dhateng lampaning jagat. Tartemtu badhe ngembet utawi dabe malembar wonten ing kayiwangan Suralaya mriki lho Di, menika ingkang dados kuwatosing manahipun Raka Sidi Pangudaludal Adi Pramesti Bathara Guru. Rikat lampahing rata tanpantara prateng sukuning argaram kang tumingal Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos paripurna Mbal Wacana. Kasara ingkang wantun minggah wonten ing Bali Martya Kundha Manik. Nenggat majanipun Lurah Semar, Lurah Bagong nyerpepeh pindha sata meterang karya kagiat kang samya mulat. Pandhita kang nyarwangsit pindha kombang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone apa ta ora lidhok ujaring wong daplok. Inggih menika dititah ingkang kula aturaken damel gara-gara wonten ing jagat Bagong Kakang. Nggih. Mboten kinten babar pisan teka Bagong ing karya gara-gara ning kayiwangan. Ing mekaten tumriki timbalan menapa wigatosipun Bagong sowan mongko tanpa tinimbalan. Ponokawan Bagong padha raharja sak prapta kita Ponokawan. Hong ilaheng. Gus. Aku kita nganggo sebutan dewa iki piye? Karang kula pun mapan wonten ing kayangan menika kedah saged genepi dhateng tata krama. Lah ning ora kena titah ora kena nganggo hong ilaheng. Awi kena kebacut ya Kulun. Ya wis terus-terus. Awi kena mangastu manana masa sidam. Pukulun Bagong kula ngaturaken sembah sungkem pangabektinipun ing ngabdipun Ponokawan Bagong Pukulun. Iya Bagong. Pukulun ana apa?
Menawi pukulun Bathara Guru astanipun sekawan menika nggenipun pados kaos wonten pundi pukulun? Gak tenan ta. Iki senengane apa-apa kok ditakokke kok. Asal usule wong pinter ki mergo ora isin tetakon. Ha nggih ta pukulun? Cobi niku nek tuku kaos menungsa lumrah, mongko tangane papat. Napa bolongan siji dinggoni wong loro? Napa mboten sesak? Ah, jenengan dilakon. Bagong, wonten dawuh pukulun, ulun mboyanate ngagem kaos. Mekaten pukulun. Iya. Oh nggih nggih. Kok astanipun ingkang kalih sedakep pukulun. Napa sampun mati rasa? Bagong wonten dawuh ulun ki Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Manikmaya. Ulun ki kami tuwaning kayiwangan. Kula sampun prisa pukulun. Pukulun anggenipun ngunjuk benjang menapa menika ngedhep teko wonten mriki. Duduk gendhelmu lho nggih. Iki dewa e. Pukulun sinten sampean? Ulun Bathara Narada. Wah, sing sok berkencang waru dayang. Dayang nang pinggir kali ngoten nika. Iya, ora diyani ndak malah tekan ndi. Weh lah, aku nang kene ketemu dewa-dewa. Ingkang wonten wingking panjenengan? Ulun Bathara Indra. Weh lah. Bintang televisi. Bintang televisi iki sapa Indra? Dono Kasino Indra. Wis ora ana ning kari Indra tok. Lah nggih mulane Dono Kasino ora melu sowan mergo wis ora ana. Sing ana Indra tok. Bagong, wonten dawuh pukulan? Pukulun. Apa wigatine dene kita sowan ning Abyantara Ulun? Pukulun menika satunggiling jawata ingkang mboten ngertos rasa blas kasihan. Apa meneh iki? Bocah kok apa-apa dilokke ta iki? Kena ngopo kita matur kaya mengkono? Pukulun mesakaken sapi kok didak-idak. Kuwi lembu andine titihaning Sang Hyang Jagat Girinata, sapi didak-idak. Kula bae pukulun. Mungkin kula sik ngaritke. Bagong kita aja edan. Bola-bali nek bocah ndugal kewarisan. Nggih pukulun, apa wigatine? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kanja wonten ngarsa paduka pikulun Sang Hyang Jagat dunia. Jagat Giri Pratingkah. Nyun ngapunten mboten apal pukulun. Jagat Giri Pratingkah. Ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jemet paripe. Mugi anadosna engkau napa katentremaning manah kula pukulun. Iya Bagong. Dene dungkap ing ngangka loro. Pukulun panjenengan menika sesembahanipun para titah wonten ing ingkang gesang wonten ing Madyapada. Sedaya para titah menyembah lan paduka pukulun. Mboten wonten ingkang mboten nyembah lan panjenengan. Mula panjenengan menika satunggiling dewa ingkang mangertos dhateng mobah musik ing titah. Pukulun berarti sampean sok ngertos nek kula dong kalih bojo kula. Mboya Bagong. Nun mboya. Mbois kok mboya. Mboya iki ora. Wah, ya ora ngerti kok. Tak kira nek mbois. Ing ngangkat 3 sejatosipun manah kula menika menangis pukul. Ati kula menika nangis. Sebab menapa? Kula menika mboten nate tepung kalian tiyang sepuh kula. Bagong, apa? Gus, basa wonten dawuh. Kita iki piye kok dadak nangis ati kita? Wong wis ditetepke kita kuwi anake Semar. Bohong. Kamu tukang bohong. Malah nyanyi barang. Kita kuwi anake Semar, dudu. Semar ki meng bapak angkat junjung. Semar ki bapakku Pupon. Ngoten. Dadi asline kula niku anane Bagong urip ana ngalam padang, mesti ana sing anak-anake. Ra mungkin menungsa kok mlethek saka watu. Ra mungkin. Ora mungkin kula kok tiba-tiba wonten druk langsung teng rumah bersalin tanpa ana simbok.
Ora mungkin kula niku diciptake saking tumindake bapak kalih simbah. Mula kula ajeng takon bapak kula sejatosipun menika sinten Bu Kulun? Bagong dalem ulun critani. Waduh suwe iki. Mbuya. Ulun tak crita kelawan jeneng kita. Kita kuwi sayekti mbuya dianak-anakake. Sabab ngerti yo. Kita kuwi asale saka ayang-ayangane Kakang Ismaya. Nalika semono jeneng kita kuwi dudu Bagong nanging Gombak. Ombak. Gombak, ombak dengkulmu kuwi ora. Satemene kita kuwi tuwa dhewe tinimbang Petruk karo Gareng. Nanging gandeng kabeh mau pinesti kita tumuli dadi nom. Sing dituwake Gareng karo Petruk. Ning sejatine kita kuwi asale saka ayang-ayangane Semar. Mula yen to kita goleki kelawan wong atuwa kita ora bakal ana. Ngono Bagong critane. Kok kaya meng dapusi ta ya? Ora mungkin wong kok digawe saka ayang-ayangane Semar atene ayang-ayangku dhewe tak gawe wong wedok ayu. Terus tak pek dhewe. Sampeyan ampun ngayarawa. Ampun ngayara. Ampun gawe crita sing ora nyata. Niki kula wis tekan sirah lho emosi kula. Kula bar ngamuk teng Ngastina. Durna bar tak palu sirahe. Niki kula munggah teng kayangan wigatine nyuwun priksa kalih sinuwun pukulun Bathara Guru. Bapak kula sapa? Kula omong namung wangsulane Bagong, kowe dumadi saka ayang-ayangane Semar. Kita kuwi ora dianakake lan kita kuwi ora dikandhut dening suwijining wong wadon. Emahku padake cah cilik. Emahku kudu ana. Ora mungkin bapakku ora ana. Bagong kita ki aja ngeyel iwang pukulun maneh kaya wis mata wis ngendika apa anane. Kowe meneng wae mbah tak jengking lho kowe. Meneng wae. Sing dadi ratu ning dewa sapa? Iwang pukulun Bathara Guru. Ha wis. Dapukmu apa? Ulun kami tuwa. Kami tuwa nek ora ana genduren meneng wae. Kami tuwa kok rewel. Pukulun. Iya. Kula nyuwun priksa Pukulun. Pukulun kedang paringi dawuh, sinten bapak kula? Ulun wis matur apa anane. Ulun ora percaya. Ulun sapa? Ulun iki. Nameng crita kula dadi ayang-ayang ora percaya, yakin sumpah ora percaya. Kula mah nek diawan yang diwangsuli kaya ngono. Yen kita ora percaya kita moh kita arep apa? Tantrimane Bagong. Ora mung jagat sing kula obrak-abrik. Kula ora iso nduduke bapak kula sejatine aja takon dosa. Klimpangke saka Sela Kanda Warung. Welaitan. Cah kentir. Caitan. Rada petuk. Kuwi ra malah kurang ajar ta kuwi. Kita iki karepe piye? Bathara Guru kok tok getak nganti melayu. Kowe melayu ra we? Kira melayu titenono we tak nggo dolanan asli. Tak ilangin tupe tak nggo hibur-hiburan. Padake tawon ora. Sapenake dhewe. Kowe mulung ora. Bathara Raja sampean ngerti ra bapak kula sapa? Ulun ora ngerti. Ah, padha wae. Plocot peteng wis. Sapenake dhewe ora. Sampean kami tuaning kayangan ora ngerti bapakku. Ngapa begogok nang kene? Hah? Pak ulang-ulang modar dening aku. Bagong, wong kang kaya kowe padha karo wani marang kadewatan. Iki putrane Bathara Guru ngangka catur Bathara Indra ingkang bakal bondo lawan kowe. Yen perlu tak lebokke ning kawah Candra Dimuka. Kowe sing tak lebokke nang lemari es.
Bubar dewa-dewa. Gleleng tenan Bagong bengi iki. Dewae kalah karo aku. Bathara Guru tak getak langsung melayu saka Sela Kandha Waru Binangun. Bathara Antrada ndelik Indra numpak mobil jeep. Langsung lunga. Apamu kapan? Kayangan sepi banget iki. Piye iki? Ora ana wong ping. Tak mlebu ning Karang Kawidodaren apa ya? Sempatan iki. Ya ini iki mau widodari lagi adus. Arep menek uwit jambu dipa nirmala ngengok widodari. Jare widodari iki ayu-ayu. Ning aja ngundang malah ora ketemu karo bapak aku makokean dosa. Nduk goleki bapak ora ketemu malah niatku malah elek nginjen para widodari-widodari. Tak oyahe Bathara Guru. Kowe iku nek ora tak takon sapa meneh paling dhuwur ya mung Bathara Guru kok. Lho, Guru. Iki murid wis mlumpuk. Kowe arep mulang ora? Malah mlayu-mlayu. Hei. Omar Bakre. Jan wis, nek ora ngono, Bathara Guru, ayo aku ki takon tenan ora sampe ngawut dhewe. Prabu wonten timbalan Yayi. Sewu-sewu kalampatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene sawetawis paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng lenggah wonten ing Praja Ngamarta. Nanging dereng nampi dhateng aturipun ingkang rayi Ngamarta. Ih, mboten dados menapa Yayi mbok menawi wonten bab ingkang kapenggalih dening paduka Yayi Prabu saengga jengandika supe anggen paduka sampun kepareng lenggah dampar negari Ngamarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Kresna kakangku aku ngaturake basaku. Iya Dimas Werkudara Tatomba. Pangestunipun Kakang Tampanana. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Arjuna Tatomba. Pangestunipun Kakang Tampanana Janaka. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Kula ngaturaken bekti nggih Den. Iya Kakang Semar Tatomba. Pangestuku Tampanana Kakang. Kula tampi ndadosaken jimat. Ora kaya adat sabening Kakang Nayantaka. Katon cawus guwayamu rengu pasuryaning Kakang Semar. Ana wigati apa Kakang Nayantaka? Kula nyuwun pangapunten. Estunipun badhe wonten atur ing kula unjukaken Paduka Sang Nata. Kakang Semar Darpiatur apa? Mugi ndadosna ing kawuningan. Mbok menawi menika sanes bab ingkang wigati tumraping pepunden kula Pandhawa. Nanging wigati tumraping Semar. Lire kepiye dene Kakang Nayantaka paring dawuh ing mengkono? Den. Anak kula Bagong nilar griyanipun. Mongko niki wau mboten tumut gara-gara. Namung anak kula Petruk kalih Gareng. Kula wis takon sanak kadang tangga tepalih ewadene jarene mboten wonten ingkang ngerti wonten pundi papandunungipun anak kula Bagong. Nggih ming namung aturuninga kemawon mbok menawi sakwanci-wanci anak kula dipun kersakaken utawi badhe dipun dawuhi menapa kemawon. Sakmenika nembe mboten wonten tegesipun mboten nderek sowan wonten negari Ngamarta, Ndara. Miat langening kalanggihan aklar pandan moncar
tinonir kekonang sumsara tetahan padhang kasoran pacaring purnaming gegono dasari mangsa katiga dereng ngantos parepasa mimbal wacana kasaru rawing sang Hyang Pikulun Bathara Guru ingkang tumiyup saking dirgantara kaya kagiat sangganing para Pandhawa lang-lang ing dia mangungkong ganduan kalugon laguning lekas lukita linuting kitung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu ing Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Puntadewa Luntampa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Kresna Luntampa Guru hakeku aku ngaturke sembah Werkudara Luntampa Pukulun kula ngaturaken sembah iya Arjuna Luntampa Guru kowe do slamet to pangestunipun Kakang Ismaya wilujeng wonten menapa Pukulun dene sumengko tindak paduka ewang adi Pukulun menawi kepareng kawedhar dhateng ingkang wayahipun Puntadewa kepareng kula cemadhong dawuh Puntadewa yektine prapta ulunana ing negara Ngamarta sayekti mung bakal paring pangandikan kelawan para Pandhawa utamane kelawan panjenenganipun Kakang Ismaya lah kok kaya wigati banget ngopo Guru mugi andadosna ing kawuningan menapa Kakang Semar mboten rumaos kecalan dhateng ingkang putra iki mau aku lagi wae matur nek Bagong pancen lunga saka bale wismane lunga saka omahe mugi andadosna ing kawuningan Kakang Semar Kakang Badranaya Kakang Ismaya Bagong sakmangke dados parang muka wonten ing kayiwangan piyambakipun amutah dhateng ingkang abdi utawi ingkang rayipun Bathara Guru nyuwun priksa dhateng tiyang sepuhipun monggo nyantanipun sampun kula paringi priksa ewadene Bagong boten pitados malah sakmangke mutha-mutha dhateng kula ngoyak-oyak dhateng kula Kakang Semar pancen menungsa ratatanan gawe wirang Puntadewa wonten timbalaning ngadhawuh mengkono mungguh kang dadi pangandika ulun kelawan sira kulub mboten ngene Pukulun lha mriyen lah kok teka Bagong malah samangke dados geger wonten ing kayiwangan ngantos paduka Hyang Adi Pukulun keplajar saking kayiwangan Kresna ulun njaluk tulung ndakno kamur kaning Bagong aja gawe isi ning kayiwangan mangsa barenggon kita mulbawasa kelawan Panakawan Bagong non ngestaken dawuh kula nyuwun pamit Pukulun kepareng lenggah langrumiyin wonten negari Ngamarta iya Narayana ulun kang bakal lenggah sawetara ning negara Ngamarta Kresna
Kuncang gancing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung usai jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu lah wis tak bedhek to pukulan Bathara Guru mesti medune nang Ngamarta ha wis baul iki nang nganti ketemu karo pepundhen-pepundhenku Pandhawa mesti aku didukani mergo aku wis wani gawe geger kayangan Suralaya. Wis, kalah cacak menang cacak. Ngibarate kaya nyemplung kali wis tekan tengah ming kari golek watu tumuli ndodok. Ya, maju terus. Mundur ya terus. Sapa sing kira-kira meparangi karepku nggonku takon karo Iwang Pikulun Manemaya. Ora mawas pepundhen, ora mawas sapa-sapa. Rawe rantas malang bakal putus. Tunggang gancing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung Bagong Dalem bojo kaya ngono patrapmu kowe iki wis tuwa Bagong angge wis tuwa semene bocah nek ngentek-enteke kempongan mula kowe manuta karo aku pripun apa kang dingendikake Wang Pikulun Manikmaya mau sanyata bener Bagong aja nganti gawe wiranging pepundhenmu Pandhawa pakarti mengem kaya mengkono mau. Bakal ngorek-orek marang bendaramu. Ngorek-orek pasuryaning Pandhawa, Pandhawa melu isin kelawan tingkah polahmu Bagong. Terus ayo kowe nyuwun ngapura karo Wang Pikulun Manikmaya. Kepiye? Kula urung ketemu karo babe. Babe sapa? Bapak sing mijekke kula. Mula kula gugan ning kayangan niku men kula ngerti sapa to sejatine Sudarmane Bagong. Yen ngono apa kowe ora nggugu karo omongane Janaka? Mboten perkara kula ora nggugu, sampeyan ampun tumut-tumut perkara niki to, Den. Nek sampeyan melu-melu perkara niki mengke kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Napa sampeyan ora isin diwaneni karo Bagong? Bagong. Yen pancen ora kena tak kandhani. Weda apa aku duwe batur kaya kowe? Aku mentala karo kowe. Wes mati, Dreng. Aku wae. Ucus. Iki pemaine bal-balan. Main bal-balan dasmu. Apa-apa ditendang, apa-apa ditendang. Kena kandhani ora kowe? Hah? Kena kandhani ora? Kula gelem dikandhani nek waton Bathara Guru ngendikake bapakku iki omahe kene isih urip apa wis mati. Nek ora ana sing ngandhake kula ngamuk sak ngamuk-ngamuke. Ora nyawang Pandhawa, ora nyawang sapa-sapa. Tak amuk kabeh. Wah. Putar. Mumet e. Gamane wis mandeg barang kok isih begijigan. Prabu Kresna. Iya, dasar para nyata. Ora Bagong mbok kowe iki eling. Kula ora redeng lali kok. Lho,
Nek ora lali mestine kowe ngerti tata krama. Kula ngertos. Nek sebabe apa kowe ditingkah laku sing kaya ngono? Wong ki nek kekarepane ora kasembadan tingkah lakune sak karepe dhewe. Lho. Werkudara Janaka nganti mundur gila karo kowe. Gila wae. Kula perange ngawur. Sak karepku nendangi sak penake dhewe. Tak dilati pupune. Sapa Werkudara gila merinding kabeh wae. Janaka candak tangane jempole tak cokot. Us. Perangmu ngawur. Ya men, sing penting menang. Lah saiki enenge aku apa kowe arep mungsuh aku? Welo. Kresna sinayang manggelung mintonaken. Mintonaken dewe kramanira. Ora guyu. Aku ora guyu. Lah sapa sing ora guyu weruh kelakuanmu kaya ngono kuwi lho. Kowe iki nganggo training ora krasa nggon lakang suwek bareng. Mula kok tak nggo mlayu kok surane tuk. Ben, arep suwek kabeh mbok Ben. Ora lega seneng atiku nek nganti ora ketemu karo bapakku. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Wani tenan, mati dening aku Mesti ngono. Kresna iki nek perang mesti ngono kuwi. Wani karo aku. Wani tenan. Mati dening aku. Lunga. Cah jirih ora. Asline jirih ane. Kena aku ora tetep maju terus goleki Bathara Guru, ora entuk keterangan sing gumathok. Sapa sing arep peparangi karepe Bagong? Woi. Ketemu dukuwe. Kowe ngopo? Mil. Aku tak takon kowe, Mil. Ora duwe anakmu to? Anakku Ragil. Bohong. Kamu tukang bohong. Ngapusi kowe. Kowe wong tuwa ning lambene elek kok. Ngapusi aku duwe anakmu. Petruk gareng kaya duwe anakmu, kaya anak angkat. Aku ya anak angkat. Lah, terus kowe ngopo kok ngamuk nang kayangan? Goleki bapak. Bapakku sing sak tenane. Bapakmu ki asline tukang becak. Ditinggal ning kidul stasiun Tugu. Terus tak temu. Wah, tapok ngiwonengen lho, Men. Wong tuwa ora tatanan kowe. Hah? Pokoke aku kudu goleki bapakku. Lah ora ketemu karo bapakku, Bathara Guru ora wangun dadi nalendraning para dewa. Kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Buenke sumo iki, Bapak. Lemu mungsuh, lemu iki. Sepatane modar. Sepatane ngrekoso uripmu. Ora satara sepatane aku ket biyen wis ngrekoso uripe. Aku wis ketula-tula. Ayo, tak duduke apa ora? Ora tak duduke tak amuk tenan. Asli aku ora goro. Ora duduke titenono. Aku sing ora nrimake. Gong, kowe iki bocah kok arep wani karo wis ora iya. Pokoke luwih mati jeneng aku kowe. Wen. Bocah kok kaya ora sebaene. Kaya wis lali Purwadasena pancen ya niate tenan. Gone kepengin ngerti karo wong tuane. Ya wis, iki nek ora tak aturke wong pikulun padha wenang ora rampung. Wedi karo aku kok ngejak cah cilik.
kula iki nyuwunaken pangapunten. Ini ngapa ya? Engko setengah 6 matangi adus terus nata jadwal sekolah. Kayane kok kelitian. Bagong. Malah neranyak. Lek apa piye? Apa siwa? Kowe ngerti iki sapa iki? Sapa ya? Pukulun Sang Hyang Wenang. Hah? Pukulun Sang Hyang Wenang. Aduh, Pukulun. Kula nyuwun pangapunten Pukulun. Pukulun. Kula nyuwun pangapunten Pukulun. Bagong. Sirahmu kok teng plenyik. Borok Pukulun. Oh, dilapke cangkem Pukulun. Iya. Apa to kang dadi gegayuhanmu Panakawan? Kula kepengin ngerti wong tua kula Pukulun. Bathara Guru Manikmaya wis sak jarwa kelawan jeneng kita. Nanging kula mboten pitados. Mila kula kepengin sanget astunipun pinanggihan paduka Pukulun. Supados Pukulun paring palidamar dhateng kula Pukulun. Bapak kula jadipun sinten Pukulun? Bapak angkat kita kuwi Semar. Nggih kula percaya. Ngene, ulun critani. Pripun Pukulun? Sawijining dina Ora. Mundura nggon kita tenguk. nggih Pukulun. Abab kita ambune ora. Wong mambu kok malah disubal-ubal. Nalika Semar mudhun ana ing jagat, Semar durung darbi ruwang. Tumuli Semar sowan maneh marang Kayiwangen. Nalika semono pancen ingkang nampa dudu kok Manikmaya, nanging wong atuwaning Semar ya kuwi eyang kita. Eyang kula. Iya. Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Bathara Tunggal Pukulun. Iya. Nalika semono Semar ingkang wis dadi jalma wantah, mula ora aneh yen to jalma mau kedunungan ayang-ayang, tegese lelayangan. Layang kangen Dudu. Lelayangan menungso. Lelayangan mau tumuli disebda dening Sang Hyang Tunggal wujute menungso ingkang gombak. Gombak kuwi darbi rambut nanging ora tinata. Nanging gandeng kita kuwi wonge gecul kumarucul demen bebagongan. Mula tumuli diparingi tenger Bagong. Lan kita ngerti sejatine kita kuwi tuwa dhewe tinimbangane Garing lan Petruk. Nanging Semar ingkang gawe supaya Petruk lan Garing mau dadi kadang kita tuwa, kita tinemu ragil. berarti napa? Berarti kuwi apa? Ateges napa sing dikendhake Wang Pikulun Bathara Guru menika kepara nyata Pukulun? Iya nyata Bagong. Aduh. Wah, wis kula kebacut ngamuk teng kahyangan Pukulun. Mula ora aneh lamun kita iso ngasurake para dewa, nanging aja pisan-pisan kita ngraman ana ing Kayiwangen. Jalaran kita kuwi kesawapan daya kekuwataning Ismaya, merga kita dumadi saka ayang-ayangan Ismaya. Mula kekuwatan kita kuwi sak traju, sak bobot kelawan Sang Hyang Ismaya. Dirungokke Mar. Macem-macem karo aku tinju. Gedhe ndase. Dikandhani nek digdaya kaya aku. Mekaten Pukulun. Iya, Semar, dalem Manikmaya timbalana tindak mrene. Sartane kabeh para Pandhawa nggih ngestaken dawuh Pukulun.
kaya apa ceblenge nang. Sapa terus? Ceblenge nang kene apa? Kula kok lunga saka omah. Bu Kulun, Iya piye? kula nyuwun gungan bareng Bu Kulun. Ulun parengake Bagong. Kula nyuwun pejahipun Petro kali Gareng Bu Kulun. Kowe iki ngopo, Gong? Ora ana wong salah kok. Wong nek aku cebleng kok. Kowe iki nek ngerti critane Pukulun Sang Hyang Bathara Wenang, kowe mesti karo aku gila. Aku kedadian saka ayang-ayangane Bapak Semar. Mula kekuatanku sak traju sak bobot karo Bapak Semar. Muni ana. Hah? Sebdake kahutangmu. Wis. Hah? Wis. Kapokmu kapan? Kita wis marem. Sampun Bu Kulun, sampun marem sanget Bu Kulun. Yo, yen wis marem nyuwuna pangapura kalawan Manikmaya. Bu Kulun Manikmaya, Bagong ana apa? kula nyuwun pangapunten nggih Bu Kulun. Ya Bagong ora dadi ngopo. Kita ngamuk ana ing kayiwangan ulun paring pangapura. Matur sembah, kula methek jambu dipunirmana kalih Bu Kulun. Bakal kita gunake apa? Ajeng kula tandur teng omah. Supaya iso dadi srana daharaning Bagong menika jambu dipunirmana. Kali jambu kluthuk Bu Kulun. Iya Bagong sak karep kita. Wis kanthi kaya mengkono ulun kundur makayangan. Bagong aja gawe geger meneh, kita wis marem. Sampun Bu Kulun. Yen kita durung marem ulun medhun meneh. Kita ulun paringi pidana. Mboten Bu Kulun, sampun cekap semanten kemawon Bu Kulun. Mboten ajeng macem-macem Bu Kulun. Lha pun kapok temenanan Bu Kulun. Iya, ulun kundur makayangan bareng lawan Manikmaya. Ayo Bathara Guru, monggo ulun kula dherekaken. Iki dong apa ya? Wong edan kowe iki ngopo to Bagong? Lah kok dadi angkartimu kaya ngono kuwi ngopo? Weh, akarang ya sing jeneng wong gugat. Oh. Lah nek men kepengin ngerti bapak kula saha jebul asline bapak kula ya niki. Iya. Mung dumadi saka ayang-ayang. Iya. Pun trima kula. Wis ora masalah. Nganti wit sore gawe geger kok entek-entekane ming didongke ngono iki kok wis. Lah mau ora wis dinaene ngerti karo Bathara Guru kok isih mesa ora trima. Karang sing kula ajam niku Pukulun Sang Hyang Bathara tenang. Menang kok tenang. Oh tenang tenan lemu banget Gong ora. Oh babi glumbung kaya ngono. Heeh. Iya. Mugi-mugi sedaya kalising sambikala. Kula sampun ngestokaken dawuh. Bagong pun padhang pikire mugi-mugi sesuk ora gawe masalah melih. Nggih Pukulun, Maca. nggih Bapak Semar ngestokaken dawuh. Nering sambikala. Iya. Kali nyuwun pangestu nggih, Pak. Piye? Kula wis ajeng purna. Sesuk kula ajeng nyalon melih. Tak sebdake dadi kowe isih dadi kepercayaning para kawula Bagong. Ngestaken dawuh Bapak Semar.